Apa kuwi? Nanti nyampar kok. Santai to, Mbak, santai to, Mbak. Kathah napa nggih, karang yo radi peteng pawanipun. Nggih to. Mangapura yoga-yoga mriki boten napa-napa kesanipun anget. Ya kok iso. Kok iso anget yoga-yoga. Angge nek napa anggenipun lenggah niku jejel uyul-uyulan kok marai anget ngoten. Nggih.
tasih wonten pamundutan apa mboten bapak-bapak ibu-ibu? Wah, tasih. Godril. Oke. Pesta panen. Dangdut ya Bu ya? Ya. Pripun Mas? Oke, mesti. Godril ya dadi. Pesta panen pripun Mas? Oh, Godril ya. Ya aku jute. Ayo, Godril sing ngatur sapa iki? Sing ngaturi iku kudune ya ora mung siji. Sak ora-orane ya warang ngono ta iki. Iki Mbak Endah, Mbak Risa dua-duanya. Godril, iki ora kali dadi apa jumeneng kabeh. Terus all Ayo, all artis ya. Godrile di nganu yuk di apa diaturi ndak dadi penggalian. mangga kali jenengan mangga Ibu Waragana Mangga Bu ngaturi jumenengaken. jumeneng kok jumeneng Oh. Godrile iki mongko tembak penutup mung kasih session limbukan ya. Coba kesane tata-tata dhisik. Iki sing jumeneng sapa iki? Mbak Endah karo Mbak Ariyanti. Coba Godrile kaya ngapa to?
kersane simak kepiye. Keguyunan nek delarung-delarung ya tunjon ora becik ora prayoga kanggo. Iki bacuke lakon dhisik ayo. Lakone dawa iki mongko lakone pamundhutan Mayu Cakrane. Radio sak bisa-bisane aku karo kowe kudu dipinangkani ngoten nggih, Mas. Weladya ngersane Sinuhun Prabu Ndaramati sampun tumundhak napa duka para kapitan dereke, Mas. Tuku sing tupa kang nuwun ngening kang jasana boke kawengku sagung cacahan nanging sanget aniki sang resikaneka putra kang anjok sanggeng wiyadi sinegat ingkang wonten madyaning Datuloyo nggih bocah apok ingkang wonten Pabranjawi sinten ingkang wisangganing para kadang mandhaping para prajurit negari Ndrawati ora mulya kejaba mung Narendra Mandura Prabu Baladaya Prabu Balamu kumlawan asta pindha kumlabeting waja sampun tamu dereng kabidalaken sinalang kabidalaken candrane nganti kaya malih wedalan
wonten timbal ngadhawuhi dening kepareng bali kang abdi kepatihan. Wonten ngemban dawuh Yai Prabu Ndrawati ya Yai Prabu Sri Bathara Kresna. Jeneng para yai kelawan pun kakang diutus supaya mbengkas kraman ingkang mapan ing Praja Ndrawati. Kang Darbe Sedya bakal ngampil wujuding kembang Wijaya Kusuma mongko saka pangrasanipun kakang sedyane Prabu Wirambadewah kumono tunggone mung bakal gawe daredah bakal gawe sono madani Praja Ndrawati. Lajeng keparipun Koko Prabu Baladewa kados pundi? Pun kakang bakal neter sepira kadewasane Yai Harisdaki minangka jejere Senopati Ndrawati. Tak jaluk pambiyantune Yai Harisdaki. Bengkasen renetu ingkang mapan ing Praja Ndrawati. Terang-terang Praja Dawa Prabu Keparwa ingkang rayi Garbodio pamit satanipun nyutambahi pangestu. Kakang Patundawa wonten bal kadhawuh. Semono uga Kakang Patundawa kudu bisa netemake kahanan ingkang mapan Praja Ndrawati terang-terang Praja Dawa Paduka. Sampun kula samektakaken para prajurit pilih kabilang sak wanci-wanci boten badhe kuciwan. Bapak punya pamit nyapa. Engkang pengen ngati-ati jangan tinggal dukan kaya boyani harus dami. Wonten dawuh menapa kepareng bali kang abdipun togok kalih adi kula bela. Kula niku dadi bali wonten kesanipun sinuwun niku wajan deg-degan. Semlang samangka nek napa duka to kan. Parang Sinuwun Prabu Wirambadewah kuwi watu sing wengis. Kok ratu wengis, ratu sing tegel. Aku karo kowe anggone lelajinet samengko ora dadi karepe dipecat tenan. Dipecat ya golek juragan liya.
Tekate juragane kira-kira kaya ayo. Oh, wonten timbal matau. Mangerti kok. Waktu dene iki aku kasempatan sapet jagong. Lawan nonton Darwati kang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Panjenengan menika manjing wonten aladan Praja Darwati menika gadah sedya menapa sinuwun. Ora mulya kejaba mung ngemban dawuhe Pandya Bathari Durgaka. Aku saputra saya anggonku kepengin nampa wejangan ilmu saka ngasane Kanjeng Ibu Bathari Durgaka. Nanging syaratnya ora mulya kejaba mung nggonku kudu bisa boyong wujuding kembang Wijaya Kusuma kok. Samangko yen aku wis bisa lakon boyong wujuding kembang Wijaya Kusuma tak aturke ana ngersane Pandya Bathari Durgaka. Minangka tandha kasetyanku antarane murid kelawan guru kok wonten. Pengen to pitu wawasan kula itu rasa kula niku jan ora kepenak banget. Rasamu piye? Cang deg-degan semelang-lang kaya ninggal jabang bayi ana sak pinggire jutan ya kan. Kula niku sampun mangertos watak wantune Ndorowati. Kula niku sapal sanget. Bola-bali kula niku ndherekaken alih saking tanah Sabrang niku menawi suwanu Raden Ndorowati nek ora nyilih pusaka ya nglamar putri. Ora oleh gawe tundone mung dadi wirang, awake mung dadi babak bunyak. Karepmu piye? Panjenengan manjing wonten Raden Ndorowati niku kedampah bae pangatos-atos. Nuwun sewu kula badhe mundhut pirsa. Menapa samangke dipun paring apik wujude kembang Wijaya Kusuma. Durung kok. Aku bakal matur ana ngasane. Durung nganti nata Ndorowati wasuran. Ing kono ana ing madyaning parapatan Agung Praja Ndorowati kok. Ana kadang werdane nata Ndorowati kang jejuluk Prabu Baladewa. Ngakuni saka Praja Mandura kok. Tanpa tinimbalan ana ngersane Sinuwun Prabu Ndorowati. Bakal murba wujude kembang Wijaya Kusuma. Dipun paringaken. Ora diparingke. Malah aku dikon bali menyang negaraku kok. Tugasipun menika boten dipun paringaken wujude kembang Wijaya Kusuma saking astanipun Sinuwun Prabu Baladewa. Yo. Kuwi kebak ing pangatos-atos. Jenengan lak dereng mangertos kondange Baladewa. Kondange piye? Kondangipun Baladewa menika jaman nom-nomane nika Pak. Satu sekti Mandraguna ingkang nami Kakrasana menika gadhahi pusaka wujudipun Alugara. Wah menika jan ampuh sanget kaliyan pusaka Nenggala. Nenggala menika menawi dipun tamakaken wonten jajanipun mungsuh saged brol. Kepara tiwas. Wah ilah dalam. Kadip dayane gogilan niku lan iku. Iku dereng Senopatine Ndorowati. Apa Senopatine? Tentunipun wonten. Ingkang nami Raden Arya Setaki, satya saking Darbaruci. Niku yo kampung magila-gila. Raden Arya Setaki menika tukang kepruk kepara njotos. Senopati gamben ora kena, sinang wenteng bobote ngento. Prabu Manjuraladan Ndorowati menika kuwati kebae pangatos-atos. Posasat kula marani gebuk. Sedya paduka menika posasat cecak ngundang cekak. Ora bakal kelakon. Luwih-luwih napa Ndorowati menika anggadhahi pusaka ingkang seklangkung digaya. Ingkang nami Senjata Cakra. Nuwun sewu. Senjata Cakra menika pusaka ingkang saged mangertosi sejanipun mangsa. Sejanipun paduka menika namung badhe damel hardah wonten ing Praja Ndorowati pirsa. Mangke panjenengan niku sampun rena
Senjata cokro mijil saking astanipun Nata Ndarawati. Lajeng padaranipun panjenengan brol-brojol ususing sirna marga layu. Pusakanipun wah apuk magila-gila. Abri kundur mawon praja parajeng dipun gagalaken kemawon anggenipun badhe ngapit pusaka Ndarawati. Urung-urung dadi jlatah semuanya niku. Samaripun ngasih randha basa sampeyan niku sarep ngalap niku sapa? Paling dapurmu wis ora. Kabeh sakake ngaturmu sampo bakal tak nyatakake kok. Ora rasane penggalku yen to aku bali ana ngasane Kanjeng Bupati Gurko ora dotong-dotong. Nyangking wujude kembang Wijaya Kusuma. Wah, kakol kakal penggalku kok. Samengko yen to ana Senopati Ndrawati kang bareng ngundurke lawan aku, lakon tak adewe dhewe kabeh ana atus-atus iki. Sopo kang ajaranku Raden? Diwanuhaki Senopati Ndarawati Raden Aryustaki Satru Garburuci Raden Aryustaki Yudhasa Boyoto tuduh ana ngendi Dewi Baladewa semune nantang lawan aku yen to aku sak mengko bakal mboyo wujude kembang Wijaya Kusuma ora bakal diparingi ora susah ngucap ngrasani Koko Prabu Baladewa karepmu apa? Kene tandingmu dudu sapa-sapa tandingmu Gustyaki. Semune kowe nantang aku Gustyaki. Yo dasar untuk apa apamu? Ento samku kowe kena tak prekake becik. Selamat apa kang dadi iki. Nanging to samku. Adrem juga apa kang dadi karepanmu. Kudu boyo wujude kembang Wijaya Kusuma. Lakon mati ora astana Gustyaki. Muluk waktu dineke aku bakal pasang lipaten boyo apa
tebayang. Sama kudu bisa lakon boleh wujudin kembang wijoku supaya wis bisa nyempake baune. Raden Aristaki kiwa lanten papuk. Sang kaja nganti jen tanpa ngono kaketak wadya blak-blak kudu jangkak. Wateken aji jaya kami jayamu aja nganti paksa. Nanging entuk nganti lino paidam. Tepat jajamu tak rundira. Wajone kalian Prabu Wirabadi. Yo.
Wedhakara kakiring Ronang kono gawe gelar Walah ya Wong sepuluh kadek daya musdak Sumbar nganti bisa mecahke besi krigen Kalau anteping tanganku njen papan depani batu lho Pak Moro kangge wektu jeneng ayo Samengku yen tos caku ora bisa walu yo temah jati-jati kana mulya Jotako dosa samengku kelakon sampunake kandhang aja tinggal ragak rupane joget wong gamelane wis entek kok masa isih joget kok karo mantu kuwi joget kok ya saben-saben ngono gamelan ngene iki awake gatel ora joget kowe kuwi iya wis ora mantu banget kan kok wis pancen piye iki lho ketoke aku karo kuwi bakal golek pangayuman liya lah yo ketok wandane jebaban depane Bantala mesti bakal dikaro Saki tak sama-sama saka kaduan tanding karo satring dedeke omong ngendhek ngopo nek mandeng jan mencereng medeni lah iya mau gak samengko aku karo kowe main ganteng Saki kamulo nang kene kudu kebae wong ati-ati ora sembrono Jawati. Aku karo kowe sapa wis ngerti. Ya nek ora aku mendiwae bane yo dadi wirang awake mung loro kabeh. Nek kayane kaya tekan. Lah tak delok-delok kayane kok wis tumeka pati. Aku ora percaya nek wis tumeka pati. Apa percaya luar-luar panjenengan wis mati arep ngopo? Aku kayak budal golek pengayuman liya itu golek juragan liya wong senengane kok gunggung karo mungsuh kok jajal dibuka kok menawa kowe wis urip monggo suwun kuaturi sinuwun paduka kowe napa sinuwun monggo kuaturi sinuwun becak temumplak kuwi apa guling monggo kuaturi eling Gusti bantal dawa Gusti bantal dawa kuwi apa guling oleh tembung eling dadine monggo kuaturi eling Gusti oh gagek kualik kuwi kok winginane kan monggo Gusti kuaturi ngemut ngono kae kaya ya sampean kuwi kaya ora
Sinuwun paduka kenging menapa kuwate wungu sinuwun. Titipane mangan anong mangan anong parijata wah kalah bener apa kang tadi kandamu kok aku mbuktekake dhewe kelawan kadigayane Silawati Ndrawati kok ingkang arep Raden Harustaki kandamu mau tukang keprok Prajotos kok nggih pripun raose lak penak banget penak dengkulmu ora tak rewangi kaya ngene iki dimen samangka aku bisa mengko jangan sok ngasani Kanjeng Bathara Durga aku bakal diaku murid kang kinasih kok wangke pancen apa-apa pengen duweni kegayuhan apa-apa nggih kudu mawa kurban apa-apa kaya ana kurbane kudu ana pangurbanan ha iya tekan Ndrawati bakal nyilih pusaka oleh mau digebuki karo Raden Harustaki ora apa-apa ha iya bakune samangka oleh ngelmu anyar ha iya lebih kedakok bae pengatos-atos upami dibuka gagalan ora iso kok karang yo wong atos kaya kan atos kepriye atos kekarepane kuwi atos ora kuasane penggalih kuwi kok sampe aku ora bisa boyo wujude kembang Jawa Kusuma aku kepengin dadi ratu kegedhuk pengen dadi ratu kang digdaya aku samengku kudu bisa neter sepiro kadigayane ratu tanah Jawa utamane Nata Ndrawati ingkang Sri Prabu Sri Bathara Kresna kondange kok Ratu Titiswisnu kok langgir aku pengen neluke Ratu Ndrawati demen sedekku mari kula ngasane Prabu Ramadewa kok kowe kok kaya-kaya kok mukal kegayuhan paduka menika saged kelampah kowe kaya-kaya mung gugum musuh kaya-kaya kowe ora percaya kan kadigayaku kok boten kok boten percaya niku boten nggih kula aturi mawas wong niku kudu bisa nguwasani kok rasa-rasane aja nganti duweni kasekten duweni kadigayane iku mung nggo pamer-pameran nggo umum-umuman niku ora kena ora kena sak ampuh-ampuhe wong mesti ana sing luwih ampuh sak pinter-pintere manusa luwih ana sing luwih pinter luwih ana sing pinter utawa waskita kudu ngono wong iki kudu mawas diri lho aku sing niki kegebengan kok wujudipun menapa siung kencana ana Ndrawati kok mung pamer siung wis ora ana siung niku nang iki kathah kaya dene siung macan siung raha niku kathah didoten pasar niku kathah sok-sok nggo bandul kaul kok kula sembrono aku sing nduwe kegebengan wujude siung kencana kok samengko sejak lakon tak gigit siung kencana lakon bubrang wandane kok daki kok sepisan tak ngapro grep kabeh terus gigit siung kencana bubrang wandane waduh kaya
Perang karo Senopati Ndrati, adikku Saki gigit lah Surapatu banget. Ora kremi gelandang ngomong Surapatu Pak. Oh. Ayo. Oh. Oh, yo asal apa? Kowe gelem kata sapa Jenderwati. Besok ora klop saiki opo iki. Yen kowe pancen nalika sekti Mambara, ayo tandinga Prabu Dewa. Ojo nganti tinggal langkah kok kayu bojo kene kok kali mati. Prabu Baladewa tak terima-ake ora dadi boyo panopo samengko aku ora kelakon boyo pusaka Ndrati ganti dina ganti wektu lakon tak bebanan sayuta praja Ndrati.
ngunduraken mangsa ingkang datengi Praja Ndrawati Satmah tinggal langgang Colonglayu Prabu. Ya. Kabeh mau gawe saka panjenengan para senopati Ndrawati. Nadyan to dikaya ngopo? Pun Kakang minangka dadi pengayomane Praja Ndrawati. Mula pun Kakang uga bisa kudu bekas raman ingkang mapan Praja Ndrawati. Banjur kersane Kyai Prabu Ndrawati kepiye? Ingkang sampun matur wonten ing ngajengan wonten ing parapatan Ageng Praja Ndrawati. Piye ya? Sasampunipun Koko Prabu kuwi bekas raman ingkang dhateng Praja Ndrawati. Ingkang rayi badhe pambiyantunipun Koko Prabu Baladewa. Ngumadi wonten pundi anak Rasa Wisnu Bratya. Pun Kakang ora bakal wedi kang elang. Sinatan meminta nugrani Bathara. Demen Samba bisa manggih karaharjan tansah manggih kawidadan antuk pangayomaning Bathara. Kyai Prabu Sri Bathara Kresna ngaten kok Prabu. Monggo praturi tindak luwih sak mangke kali badhe tuturi dhateng daiko kok Prabu ngupadi wonten pundi Kakang Rasa Wisnu Bratya.